saya mengenalkan sama itu orang ya. Oh, mesti bisa wae. Kenalkan saya Holland Munawar ya. Holland Munawar itu sopo? Saya Alek. Kalian medali. Atas nama keluarga VOC, atas berhasilnya Joko Barak, ucapkan baik-baik terima kasih. Matur nuwun, Pak. Nah saiki ayo padha gopo diaturi unjukan. Padha gopo. Kepareng matur wonten ngarsa panjenengan dalem Gusti. Yo nggih. Arenipun Reandika kula pun Joko Barak. Dinten samangke sampun saged minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun panjenengan dalem Gusti Patih Sindurejo. Iya nggih. Lah benjang menapa Reandika kula pun Joko Barak nerami besrit ingkang resmi saking asta panjenengan dalem Gusti Patih. Rengkila Patih Sindurejo pindha sayaning ratu. Ngendika sepisan datang kena wolawali. Ora iso ora sore yen jeneng sira bisa nairaken raja mawon babat kula nambah sekelingan. Ora iso ora sore bakal nrimo besrit sing resmi. Mula sadurunge kuwi wis disakseni Woiro Pangeran Cakranira Jenderal Van der Lan Van de King sadurunge besret resmi iki diterima kula ingsun nganakake Bejo Wiwoho supaya jeneng sira bisa nganti klasing panggalih. Ngono niki. Matur nuwun menawi kersa panjenengan dalem ingkang kados mangkaten Gusti. Nah, nek kurang percaya Jenderal Van der Van de King, ayo iki ditulisake perjanjian sing nduk kala samono wis sira tulis. Nah, iki bakal diaturake marang Bapak Saunggaling, ngono ya. Ayo ditulis. Nah, bar ditulis, ditandatangani, diaturi unjukan. Aja nganti lali kaya sing wis-wis kae ya. Ayo. Apa awake kon telat nak. Coba rodok mang titik. Apa menangi je wong Gusti Patih nganakake Bejo Wiwoho. Oh, mahargya menika. Wah, mentas wae rame-rame nggih. Wonten menapa ing mriki? Wah, ingsun nganakake Bejo Wiwoho nganti nganakake apa kuwi? Gambyong. Sangka Solo nggih. Ngono niki. Ning satenane pancen nyelameti berangkat pira waktu sangka kene menyang Pulau Nambas kelingan. Ingsun ndongake marang Jawata bisa slamet nirsambikala. Oh inggih. Lah dumadakan pancen kepanguasane Sang Hyang Jawata kang linuwe mula jeneng sira nganti bisa maraksuwana nang ngarsane ingsun. Syukur kuwi, syukur. Nah, kono. Sakwise ditulis wis ditapak astani. Nah, kuwi perjanjian sing wis ndak tulis mung kari napak astani wae. Saksi-saksi wis ana Pangeran Cakraningrat, mbok menawa ana apa-apa ora nganti lho aku lan kowe dituduh. Lah ngono to. Kados sampunipun menika Kang Putra sampun dados adipati ingkang resmi wonten tlatah Bangwetan Surabaya iki. Ayo wis Gusti wae nggih. Dadi sira bakal nguasani ing tlatah Bangwetan. Dadi ana apa-apa ingsun serake marang jeneng sira nggih. Kala kelawan beci apa jeneng Senopati Joko Barak ya Sastra Negara. Ngono nggih. Ayo. Iki. Awake kon nak nek wis trima beslit nak. Iki sing ati ngomong karo kawula. Oh inggih, Jeng, nggih. Ojo sapa sira sapa ingsun, tak kenek iku. Oh inggih. Inggih, Jeng. Dadi ojo dume kon wong gedhe gak sembarangan karo kawulamu tak apik. Inggih, Jeng. Ojo padha. Ojo dino-beno ta iki. Inggih. Ger Joko Barak wong bagus wong jentara. Satrio kang pinayungan ing Pulau Nuswantara. Nggih. Sadurunge besrit wis sira trima wis ndak tapak astani wis bakal jeneng sira benom tetep dadi Senopati cucuke Ngaloga. Ayo nggih padha diunjuk pangurmataku nggih. Nggih. Minum. Bersama. Dihormati dong. Jadi nek wis dihormati ngombe dikeploki tangane. Oh iya. Ayo. Mari. Dihormati. Udah. Bagaimana rencana gagal nih? Gagal. Menir Durujo. Payah nih. Tadi Menir Sandurujo mengatakan bahwa Joko Barak telah meninggal dunia. Tapi bukti kenyataan Joko Barak masih hidup. Kowe aja kado ati bela pano. Yes. Senopati Joko Barak sawunggaling sastra negara. Iki duduk turunane wong biasa kaya kowe. Lalu? Yang kena kowe kena bedel mesti mati, kena peluru mesti ajur. Nanging Senopati Joko Barak putra empeng-empengan,
Kowe lenganane kowe nyuwun marang aku supaya Bupati Jangrono ajan wis dongkol perlu diperjoyo. Ya. Sebab sing duwe kawibawan. Sawanggaling utawa Joko Brek iki dudu wong sembarangan. Kowe bisa mawas kelawan waskita yen sawanggaling najan didulu sangka pasuryane wae sejih karo liyan-liyane. Oh iya. Lah saiki najan Pangeran Cakraningrat iku mau wis nampel unjukane sawanggaling. Iki ora bakal susah malah kowe malah matur sembah nuwun marang panjenengan ingsun. Sawanggaling ora bakal musuhi jeneng sira kabeh. Sebab mesti salah tampa marang panjenengane Pangeran Cakraningrat. Lah mesti sawanggaling goleki Pangeran Cakraningrat. Oh iya. Oh iya sih. Lah iki mesti dadi tempuke ngayuda. Oh. Najan Cakraningrat aja dikira wong Madura sing piye. Mula jejuluk Senopati Panembahan Cakraningrat. Iya. Kanggonan sarwa abang. Sansaya wani sajroning batin lan lair, mbelani kabenderan. Oh iya. Amung salahe bareng dheweke rawuh sing nomor loro iki mau kok ora ndak tolak. Anene wis ora dadi apa? Iya. Pangeran Cakraningrat sijine manungsa sing utama lan waskita. Nanging aja coba-coba karo sawanggaling. Lah iringen sangka mburi wae senjata memes padha disediakno. Yen tempuhe ngayuda anane sawanggaling lan Pangeran Cakraningrat, mati yo Cakraningrat kita ya untung, mati sawanggaling ya kebeneran. Bagus itu. Mati yo kabeh aku kek ana nyonya. Jangan bagus itu. Ya. Aja repot-repot. Ya. Sindurjo pikirane 17 wong. Ora kena tak gawe kasar taus. Ya. Tak santet, tak tenung, tak toblong wis ora itu aku percaya. Ayo, sapa maneh sing kate dipateni? Sapa? Sebab begini toh ya. Umpamanya itu Sawanggaling sama Cakraningrat itu hidup di sini, pikirannya Belanda semua marmir itu ya. Apa marmir? Marmir. Oh, kepikir ora kepenak. Marmir. Nanging aja kuwatir, kowe ngadeka jejer karo aku ning mburiku. Ayo padha didelok, kapiye usah dalaning Pangeran Cakraningrat. Awo. Abo. Ndak remetang anak Sawanggaling. Kanjeng Cakraningrat. Ano desi? Kanjeng Cakraningrat. Ano desi nak? Engko desi nak. Abo. Iki lek ngolehi adae berkat nak. Amblas nak. Panjenengan sampun nglingsemaken wonten ngarsanipun Gusti Patih Sindrojo Kanjeng. Abo aja kesusu nak. Kula putra njenengan Kanjeng. Ananging panjenengan boten saged nglenggahaken dados sepuh. Dinten menika kula nyuwun pengadilan. Klento anggen panjenengan ngendikan, Aduh kok desi. Engko desi nak. Abo. Iki tak kena gawe guyon anak. panjenengan ingkang boten mangertos Kanjeng. Iya didekaken dhisik nak. Didekaken dhisik nak. Nanging ampun belajar Kanjeng. Abo aku duduk wong-wongane nak. Senajan aku mati tapi lek mati rang-terangan nak. Jok sampai aku malayu nak. Ngono nggih Kanjeng. Iya. Wonten menapa? Nek pancene kon sing mateni tak dadi apa nak? Nggih, menawi panjenengan boten lentu kula boten kados ngaten. Iya. Ananging panjenengan ingkang murang tata wonten ngersanipun Gusti Patih Sindrojo. Lah, lek pancene aku sing salah nak. Nggih. Aku legoli lho kok pateni Nggih. nak. Tak apa-apa aku. Nggih. Iki ngene aku kate ngomong mbek awake kon ta ya. Kanjeng Cakraningrat. Kon dadi senopati anom no Surabaya kurang waskita nak ta ya. Aku kurang waskita dos pundi. Awake kon sadurunge tak dongengi ta ya. Sadurunge awake kon sowan ngarsaning Gusti Patih Sindrojo ing Kartosura nganakaken bejo wiwaha nak. Nggih. Abok nomenoman bledhe kabi Sawung Rono Sawung Sari ben aku ben ramane nak. Lho kabeh ngene munjuan tak apa-apa nak. Sedeng tiba nang ramane awake kon temekaning lalis. Dadi ramane kon Temenggung Jangrono Tangalik iki dina wis lalis nak. Kanjeng Rama Temenggung sedo.
Menapa panjenengan? Menapa panjenengan Kang Merjaya? Abo. Aduh, Ngantos kula rencange berjuang kados ngaten Kanjeng Po. Engko desi nak. Renipun Kanjeng Rama mboten lepat dipun kendel ingkang dados tumenggung wonten Kadipaten Surabaya. Iya nak. Panjenengan tambah merjayane Kanjeng Rama Kanjeng Po. Engko desi nak. Aduh rada dionduraken nak. Abo. Iki ngene. Anane jeung ramamu iki lalis sebab diwenehi unjukan saka bangsa Walanda lah ngene diutus karo Gusti Patih Sindurjo. Reneng pancene kon iki bisa babat nambas kelingan nelukaken Raja Maulana nak awake kon dianggep wong sing digdaya kuwasa. Lek kapan kon wis dianggep wong sing digdaya kuwasa, kon mungsuhi karo Gusti Patih Sindurjo lan kon balekaken karo bangsa Walanda. Aja sampe ana pulau Jawa kene ta. Wis panjenengan Iya, mulane Gusti Patih Sindurjo tak setuju anane kon dadi senopati. Sebab kon memperjuangno karo nasibe kawula ta ya. Leres Nah, lek kon memperjuangno nasibe kawula, Gusti Patih Sindurjo tak seneng nak. Lho mboten ngeremen kados pundi. Abah jane kon dihormati diwehi unjukan iku dialapatimu nak. Sing kate kok ombe iku racun nak. Lho. Kok racun? Abah kon kate dipateni karo Gusti Patih Sindurjo karo Dolonda iku. Lah kula nggadahi lepat menapa kalian Gusti Patih Sindurjo Kanjeng Po? Abah salahmu kon membela karo kawula nak. Ameneh ngaten Kanjeng Rama temenggung menika ingkang merjayani Gusti Patih Sindurjo. Lah iya. Kalian londo-londo. Bangsa Walanda nak. Lho. Sebab tak setuju karo peraturane. Ah inggih panjenengan kok mboten kala wonten pasewakan ngendikan ngaten. Gusipun kula gampang anggen kula ngerampungi londo kalian Gusti Patih Sindurjo menisan. Boleh aku ngomongnya ngarsani Gusti Patih Sindurjo, tak yo elek dulu nak. Mbok tak apik nak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Wa Cakraning Ratu. Iya tak dadi apa nak, tak dadi apa. Renipun Kanjeng Rama temenggung samenika sampun seda. Inggih panjenengan ingkang dados gantosipun tiyang sepuh kula Kanjeng. Iya nak kon wis dadi wajibe aku mimpin karo kon. Mulane iki kon ngombe tak tampel supaya awake kon selamat nak reng bareng urip karo aku ta ya. Coba kon tak ono aku, kon ngombe unjuan teko bangsa Walanda, kon dadi temekaning pati nak. Inggih Kanjeng. Iki tak seneng nak. Mila ngaten Kanjeng Po. Dinten menika sampun terang lan gamblang. Menawi bangsa company inggih bangsa VOC saking Nederbono badhe bebodro wonten bumi Nuswantara. Iya nak iya. Kula nyuwun lilah penggalih kalian panjenengan Kanjeng Po. Panjenengan keploi kados tiyang ngabenan sawung. Kula trajange barisan company. Wonten lho amo. Abo. Make orang bongal tak koyok sawung galing. Wis gak berduli sapa ae menyala korang diambelas re. Abo. Pancene yo abot disumuyuti para kawula. Lek pancene gak mau temen karo kawula, abot ayo celeke riya. Iya rene pancen saiki sawung galing Joko Brek yo Sastra Negara kate mbales patine jeung ramane Temenggung Jangrono kate mateni bangsa Walanda ngusir karo bangsa Walanda. Masih aku yo lok melo. Pemberontakan karo bangsa Walanda ora nganti Kanjeng Rama kita tekan sik. Aja keliru panampamu Kang Mas Songrani Aja kok bener. Mula dina niki apa sebabe? Nek wis Kanjeng Rama temenggung tumekaning seda. Lho, jeneng para sekarone kok nganti nyambut gawe bebarengan karo kumpen. Terang kuwi tega karo Kanjeng Rama Dimas. Wis ngerti nek sing mateni Kanjeng Rama temenggung ki company. Mbok iya, kowe karo Kang Mas Songrono iki nyambut gawe bareng karo Joko Brek. Lah mulo kuwi aku ora nyambut gawe pemberontakan karo bangsa Walanda. Ora lega rasane ati dilo iki tetep Ora nira. Ora sukun. Oh ya, awak dulu. Aduh, punya Mas. Loh. Ayo kang mangantos. Aja mbuka karemu dhewe.
Sawung Rono Sawung Sari. Iki Joko Brak. Wis rengkat jati lan rene aku yen mati dino iki. Aduh Dimas, aduh. Ayo ampian kaya wong jolo krubuten kaya menjangan mati. Joko Brak kulmak sosonen gol. Wah, kok becik Kang Mas Saungrono? Ya sepiro keluputane. Joko Brak aku nyuwun pangapura Kang Mas. Ora sak kene dituturi gak kene dikandhani. Wis ginares dening Kang Maha Suci. Ginares dening sing kuwasa yen dina iki jeneng sira kudu marak seba ngersane Gusti Kang Maha Agung. Lamun jeneng para gelem nyambut gawe bebarengan karo Joko Brak kulmak Sosronegara. Dina iki durung tekane pati Kang Mas Saungrono. Kang Mas Sawung Sari, aja melu-melu patute celeng boloten. Dina iki ayo nyambut gawe bebarengan usir bangsa naku dhewe bangsa kumpeni kang bebodrono bumi Nusantara. Amuk kompeno, ya amuk. Jenderal Pandegi, Wah, bagaimana ini? company banyak yang mati karena Joko Brak kan? Saat ini Joko Brak merajalela. Bagaimana ini? No, sir. Menir Sindurejo tidak kena dipercaya. Tetapi bagi Belanda tidak keberatan menunggu kedatangan Saungrono dan Sawung Sari. No, kena dipercaya. Bagaimana situasinya? Oh, itu dia. No, sir. Kenapa? Sawung Sari. Kowe iki piye to? Lah ono perang tanding ramene koyo ngono kok. Mimis ora dibrondo emang. Sudah. Dadi wis mbok brondo. Sudah itu. Tidak mempan itu. Bagaimana itu? Saya kalau nganti kene godo yo kuwi mbelani kowe iki lho to. Kamu lengah. No, Kok gampang mah itu lengah. Bukti itu kena gada.
Apa gadah iku? Gadah itu ya ini pokok. Mimismu sing cilik-cilik sing mau gawe brondong. Kaya mimis sing gede kowe to mriyem kowe. No, Besar kalau lagi jatuh. kalau besar saya gunakan takut-takut kalau Menir Sawung Sari kena sekalian. Oh, dadi wedi yen aku kena. Ya, Su. Kena mimis. Ning aku kena kene to. Nah, sekarang bagaimana Joko Berek tidak mempan? Saiki ngene ae. Ya, Su. Kowe kudu manut apa kang dadi aturku. Oh Ya, iya. Dene Sawunggaling kaya-kaya dibrondong mimis semono kae ora mempan. Ora tedhas. Ya, Su. Lah saiki ngene wae. Ayo melu aku menyang Wlidah Donowati. Maksudnya? Nyang omahe wong tuane si Sawunggaling kowe. Ditakokake apa pengapesane si Sawunggaling ya Joko Brek kowe. Oh, ibunya. Biasane yen wong Jawa iku Mama ya. pengapesane ana nggone mbokne. Oh iya kekuatan dari ibunya sendiri itu. Ya, Mula saiki aja kesuwen, ayo siapake para Suradadu kabeh. Ayo melu aku. Ya mari. Iya. Anakku Joko Berek Sawunggaling. Ya terusno tanah lek apamu pancen bener-bener mbela negara. Kepingin mulyakno kawulamu Joko Berek. Wong tuamu mek karek siji ya biyungmu sanggra. Madhe bodhemu ya wis gak ana. Pandungane biyung ae ya nak Joko Berek ya wis tak dungak-dungakno. Ayo. Iki ana alangan apa Joko Berek. Menir Sawung Sari. Apa ini? Oh, di sini tempatnya. Keluar. Apa bener kowe biyunge Joko Brek? Inggih Gusti. Oh, dadi bener. Nggih. Mula tekaku mrene den mangertenono. Sebab anakmu si Joko Brek kuwi wis pirang-pirangane taun iki nganake pemberontakan karo bangsa Walanda. Lah mula sangka kuwi mimise bangsa Walanda ora bisa mempan yen ditembakake karo Joko Brek. Mula aku teko kene aku kate njaluk keterangan apa pengapesane Joko Brek supaya bisa mempan ditembak karo mimise bangsa Walanda. Kesalane anak kula niki napa Gusti? Nganake pemberontakan karo bangsa Walanda. Nganakaken pemberontakan kalih Londo. Iya. Lancene pun mungsuhe niku. Oh, saya overdose sih. Pancene mungsuhe. Langgancane mungsuhe punan semboyane anak kula terus kajenge ngusir Londo. Londo niku anten ngriki kajenge njajang. Lho. Omonganmu kok landhep temen kowe. Oh, Menir Sawung Sari. Langge lah dinapakaken pun dadi mungsuhe nggih kersane dipateni. Londo tekan kene ngarep mbangun negaramu. Kok dadak omonganmu entek godo lambemu kok. Pengapesane napa pokoke wong tiyang mawon ditembak ngoten lapun mati. Lah buktine to. Buktine sing dadi setek mimis pirang peti lho. Coba entek mimis pirang peti. Dua peti itu sudah habis itu. 2 peti lho. Lha kancen boten tepak menawi Gusti. Apa ora tepak to? Lu kena. Lah wong kena kok dadak. Nggih makala wong atase tiyang mawon Saiki ngene wae ngaku wae. Saiki kari kowe ngeman anakmu si Joko Brek apa ngeman karo ragamu, karo jiwamu. Yen kowe ngeman Joko Brek,
kuwi bakal tak pateni. Ning yen kowe ngeman jiwamu, ya duduke apa pengapesane lho. Namine anak nggih dieman, pancen tujuane bener niku nggih kersane. Apa pandai bicara kamu itu? Dadi tetep koneman. Dadi kowe berarti negakake nyawamu. Wis ngaku wae. Nggih napa pengapesane pokoke Tunjukkan. Ayo, tunjukkan itu. Ayo diajar. Tidak kami tunjukkan. Biar mati ini. Saya mau bicara. Biar mati. Pukul. No, jangan bikin kekerasan, no, kasihan. Apa kasihan orang Jawa itu? Ngaku wae sak durung tak gepuk karo bodoh iki. Nggak bisa, Nang. Kowe bisa bilang sama saya, ya, kowe bisa bicara dengan saya. Gimana sekarang saudari? Ayo ngaku wae kono terus terang dipul. Kalau sawung gada, Biar mati. mau sering bicara saja, bicara saja, terus terang, jangan Kono wae terus terang. Kok ndadak? Oh, bicara, saya kasihan dengan apa kamu. lantas sing kudu tak kandhano karo kamu iki aku gak ngerti apa-apa persoalane iku. Ora ngerti apa-apa. Kamu orang bisa bicara, sama saya tidak tahu, tapi kamu melindungi sama orang yang salah. Lek pancene salah ya wis dicekel kono wis Masih Minggir. Hei, ngerti yo? Sing tak larakno ati ku, pilih aku kenek lho. Oh, bicara saja. Coba, saya mau tanya ya. Ayo, coba balik. Mbok. Saya mau tanya kepada anakmu si Joko Berek ya. Mengapa Joko Berek digdaya? Apa dikdaya? Digdaya itu kuat. Dudukan ya pengapesannya. gak eruh londo. Enggak lu japano. Oh, doa terus terang. Enggak lu. Tak ngoten sama aku. Hoi. Kasihan. Mikir. Ini harus diterima ya. Ayo tembak wae. Terima. Itu. Jangan mati. Wis sing jalo. Apa ini? Lu, piye to iki? Hop. Oh. Biar. Biar sangka. Anakku Joko Berek. Kenapa, Yung? Alahna Joko Berek. Tak kira wis gak iso terus nutupno apa jenenge momong awakmu nak. Mbok di Pulau Sora Londo saking dalani awakmu. Perkara apa, Yung? Pernah di Pulau Sore iki perkara apa? Biyomu ditakoni pengapesamu apa? Biyong kepeksa ora ngaku saking pancen kon bener-bener mbela kawulamu nak. Heeh, iya, Yung. Biasa ora liya bekase biyong. Toto kena anggonmu berjuang. Heeh, iya, Yung, iya. Toto kena anggonmu mulyakno kawulamu nak. Yung Dewi Sangkra ya. Wis, pancen nek kon bener-bener nggih mbela kawulamu. Biyong mek ndongakno tok nak, muga-muga dadi selawase. Heeh, iya, Yung. Biyong wis gak kuat nak. Yung. Walah kok becik para Yung. Durung bisa anak para Joko Berek males sing sak mesine.